biasa tok. Ini apa? Ini kan apa? Nang apa? Ora iki. Silau men. Anjes men. Kodok men. Kula-kula. Bukan. Ini kan gue turun ya. Di sini aja situ ya. Hah? Di sini situ. Masa $20? Iya lah. Tapi wangi loh. Kondisioner di sini. Enggak, tapi kayaknya gue lembut loh. Masa? Kondisioner di sini. Orang gue perlu kondisioner. Wong aku kok. Iki. Ini rene kondisioner ini. Ora ono, tapi wangi. Ternang nang rambut ki lembut ora kaya sik winginane kan sik winginane kasar. Iya pas dhewe tuku aku ya arep enteng. Ya renek conditioner ya. Conditioner. Ya wes wis lali ya. Memang seluruh iki. Piro jal? Oh. Wes ya. Kiki sekalian ki dol. Ya timbang kuwi tuku kuwi angur kuwi lho 20 sak pack. Iya. Enek sampo enek conditioner. Ayo. Terus ya. Potong tuh. Piro iki? 4. Tang juta. Kilo kilo bantal-bantal iki lho apian laki-laki. Kian mobil lah. Iki luwih enak. Mobil opo iki? Iki lah sing tak mung ne. Kayak kursi enak. Iki kursi ya. Nah, kursi kok sing akeh lho. Dibekake ndeger. Aku wis ana kok bapakku wis cukup kaya. Tapi guna indung iki jane. Iki lah Dek, kemulan. Nah, iki kaya ini mobil kan. Iki kan enggak gede banget. Ya? Ora. Musim dingin enak. Wis dibawa kan. Libur. Heeh. Raiku ireng ya. Ora pati. Ayo kurung ya. Minek ngenyek banget kowe, Dol. Ayo. Awake dhewe sing ora nganggo apa-apa ya, Mbak ya. Aku ireng ya. Tapi putih lho. Enggak. Kere omakku putih kok. Loh, punya tandang bayar. Iki lah apik-apik 18 10. Iki lho Mbak, oke enak Mbak. Ayo jadi buka ke Raisa. Bisa aku le cara ini. Kita kan sing lama. Aja dibuka anggo kon balik. Wis aku sisa. Ah delok rene. Dino wong e. Yang kode se antrene. Aku dari Caga Aiba jembarang enak. Enak tadi. Iki lho pengen iki lho. Ning kali rek. Center. Sing nyokan sing sing kanggo. Oh, kok gak apa sih? Kan isinya ada saka rumah kowe. Biyen. Saiki nang kampung ah. Iya kah? Nang ngene oh, nang gengi makan lele. Ora dhewe se. Tunggu nak. Ngene nang kan dhewe se. Gede bojone dunia. Dalam dunia modern iki gak wis se. Makan lele ya. Ngene aku lho loro. Oh, nggon bojone nyong ki rungono. $10. Berarti lelene mambu kuning-kuning. Iya. Oh ya. Lah kuwi lho balik lho. Ayo balik lho.
sik lho. Tau tenan omah yo suwar. Bisa apik-apik tolong ya. Hangat wi. Aku ingin gak roh topi tau nih gini. Ayo ndang gue medun. Wes aku dapat satu. Ini gua apa ya, Mbak? Iki yoga. Iki yoga. Gua apa? Iki yoga. Yoga. Gua apa gua turu? Olahraga. Ya ngerti gua olahraga. Gua paling nggih nganu. Sirah. Mbak ku ya mesti nggih. Ayo, aku seneng. Ngising. Ayo. Mbak bareng. Ngawur gaul bayar kok. Ki kan han ding chau ya ji shen ya. Ayo medun. Kuat kene.